Piye lu? Ya Allah. Begini aja lo. Ya Ton. Ya iki sarapane aku sarapan kono nang mama. Sekarang aku sarapan nang kono karo ngarit kok. So, Yo. apa nang males. Jan. Nandang-ndang oleh iki engko. Panase pol. Oh, mas. Yang Oh, iya. Pak Gendang, Pak. Ya omong kok meneng ae lho. Pak. Endi wong e? Lah ngopo kak iki? Kayaknya apa toh, Pak? Kon gendang-ndang kok malah minggu ae ra entuk suka. Jel terus karo itu. Nanya apa sampean? Yang karo yang nulu tuh. Terus karo itu. Pakai karo ini karo apa? Nggo duit tok Sekarang apa nulu Nang? Karo apa? Karo kayu ya loro. Sekarang apa jajal? Jan. Karo apa jajal? Oh, karo iki. Apa? Karo sing nggo ciduk sego iki lho, centong. Centong kayu loro tak tuntut. Nenek iki kok. Ora. Ora anu tuh. Apa ora. Piye lho, Pak? Karo apa iki? Wis karo sendal ae. Enggak ora karo sendal. Enggak toh? Pak, madhep ora sik. Jarene anu ku aneh kok. Ngono mau kon sarapan aneh. Lah karo apa neh? Tuh kelin-kelin aku tuh. Piye? Aduh, terus jatuh kok. Iya gitu. Pak, aja pingsan toh. Saya balik. Aduh. Ayo balik. Terus piye? Ayo tak gendong. Tekan Pak. Ih, tapi ini gowong sih. Enggak panas. Iya. Ayo. Ya udah, kita ya. Begitu ya, Pak. Pak. Cek. Tak berat nih. Cek toh, Pak, meneng jambekan. Aduh, Pak. Aduh. Ya Allah, jalannya kayak ini, Pak. Pak. Ya, piye lo, Pak? Ya makanya aja pola digendong pola hai lo, tangi. Wah, digendong ki aja pola hai lo, Pak. Pingsan malah kayak Ayo, balik. Sak ning omah. Yo nenek wong iki lho, selak beduk kok malah kon gocekan ra gelem gocek ono ayo. Aduh, Ton. Ayo juga. Ayo. Lagi. Yuk. Empah aku iki. Ayo. Gocekan sekencang. Ayo Pak, wis teko iki lho, dhuwit teko. Ini nyengklik. Saya. Nyengklik. Tuh. Pak. Iya toh, Pak. Ayo Ton ngene wae ada. Tengok laku Ton ini ke. Ngono ki tenang. Ya wis. Sabar. Pikirmu awas, jangkuk ya apa-apa. Ya, balik lho.